Sowan, Bos. Sowan, Dik. Pepatah mengatakan ya, Dik. Pepatah mengatakan, tak kenal maka memang tak sayang. Tak kenal maka tak sayang. Walah, aku nek kelingan zaman ketemu pertama awakmu aku ora mondro, ora nyono, ora legiwo tenan. Nang apa? Walah, dhisik ku ireng elik kae kok saiki bareng payu, walah moncek resike ngono. Tur ya kemedol ku lho tenan. Saiki iki rumangsaku lho kok ya oleh padune bojomu rek nang omah ta oleh ngono kuwi. Ya ora, Kakek. Ya ana ning lagi turun mesin kok, Dik, Dik. Lah iya, padune lagi pailan kok terus langsung ngelem-ngelem kancane. Yo, aku kuwi nggunake kahanan karo mbok yo ngerti karo Mas Sidik. Wong iki nek lagi ra butuh aja sok kaya ngono kae. Saiki lagi butuh ndanganu kok yo ngrampek-ngrampek. Ora, kok arep sik dikaya ngopo lho, arep kaya ulek-ulek ngono kae. Itulah yang terbaik buatku. Oh, kok itu kok ulek-ulek lho. Ya iso. Menika sowan wonten laladan. Ngalang-alangan. Ngalang-alang senting. Ngalang-alangan. Oh, ngalang-alangan. Nek ngalang-alang iku gur mubeng ora tekan gone. Ngalang-alang. Oh, ngalang-alang. Ning nek ngalang-alangan kuwi sekali mubeng ngalang-alangan teko. Oh, ngalang-alangan. Nah, Jawa kuwi pancen angel kok, Dik. Ngalang-alangan karo ngalang-alang kuwi beda. Ngulon karo ngilen. Oh. Lah nek ngulon kuwi? Ngulon kuwi basa ngoko. Ngoko nek ngilen? Alus. Lakon karo lelakon. Laken ta iki? Eh, ora. Tak kira lho ku. Lakon karo lelakon. Oh iya. Nek turu karo bubuk. Oh, turu karo bubuk. Bubuk. Iya. Ora nek kok turu karo mlaku-mlaku ngono ya ora nek kok di. Turu ki karo turon. Anda orang beriman. Aku deg-degan lah ngerisi tau ya. Aku juga ya orang wani tau. Nah iya orang wani waktu ya dekmu kok dek. Ya menikah wonten dalemipun. Bopo Jinem Sujianto kita masuk sesepuh kados ing dukung alang-alangan. Iki Diwado Putra Miwosiwi. Iki Dek Diana Diah Utami Sarjana Pertanian. Oh Sarjana Pertanian. Sarjana Pertanian yang yo nunggu konter Indomaret. Oh, ngaten. Ora pas karo jurusane. Nunggu konter. Lah ya ora pas jurusane nek kudune bercocok tanam adol apa si tandur lombok atau pari niki. Lah sing urgen kuwi iki ya sarjana. Sarjana apa? Sarjana hukum. Loh. Tenane. Lah iya. Lah ngopo? Iki kok dadi pengurjen. Lah ngopo? Hukum karma. Oh. Ya. Panglipur ya Dik ya. Wis ora kakean lebih aturake iki jemurung donga muga-muga Mas Manten Mbak Manten dadi keluarga sing hayom-hayom tentrem. Amin. Enggal-enggal pinaringan kekanjengan katresnan. Wis. Wis ta? Wis. Halo, anak enek pinggirin nonton campur sari. Oh, apa iya ta? Alhamdulillah nggo syukur. Alhamdulillah berarti ya. Dadi ngene lho, sing penting iki wis ijab, wis kabul. Nah, wis wis gawe rasa repot-repot. Oh iya. Yeah. Oke, jaman maju cah saiki. Aku orang ngajari jane, Dik. Kaya ngono kuwi? Oh, oh saiki yo ngene pinter kok. Parjane tak kirimi videone tutorial ngono. 6 6 6. Nggih, Abang Mireng. Nggih, 6 Mireng. Udah asma ora nganten sik. Onci. Iki bawa senengane Nuning. Oh, senengane Mbak Nuning, ya. Lu tolong tahu ngapal ora apal-apal. Kang nedang tek manten anyar jat jat wis kaya suarane Pak Pardi urung jat kacamatanemu digosek lah nah, kaya Pak Pardi suarane ya wis kaya Pak Otot ora nek iku dah udu otot iki urat kowe aku ya anak buaya dek oh iya lah iya yen si nondro ler dewa lan hat sari saka ngiringan kaya Ki Haji mantep. Ora guru kuwi le ngandakke aku nek ngene iki kaya Ki Haji. Lah ya mantep mantep Sudarsono lho. Almarhum. Wah. Lah Pak mantep kuwi wis almarhum. Yo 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 Pak mantep ngono almarhum ora lah. Lah ngono iki rasah wedi kabeh wong iki bakal gandeng renteng runtung runtung pindho mimi mintuna
merek esme kang kalangkung gambo carmeng es morong tan ngeting rino wangi aja lho kok ya rumah saku gonggok neng iki ku dugong kenapa? Kempul kok ala duwur sembah nuwun menika bawanipun sampun menika kadhawah langgam kasembadan. Weh, muga-muga Pak Bayan Sinem sapungkure duwe gawe pinayungan dene Gusti dirga yuswa panjang rejeki jumulur sinung bagas waras kawilujengan brayat agung minulya. Nggih. Angger bayare wis genep ngene iki dong aku kweh. Genep panjere dientekake. Wah, wis lemes iki kok ngerti amplopku tipis. Cangkire. Wah, aku kan anggere ngene iki deg-degan iki. Ya. Jagong manten hiburane campur sari tamu kafir belajar tuh makin pergi poro tamu busono paneko warni nanti koyo ing majane taman patang gecil kok sesekan limo sing ngedram kae ala-ala ya nek nyawane kae yo siji loro telu papat limo tak sawang-sawang kok kaya janu juragane bebe to eh meneng lagi iki lho atase selamat aku ro diloni dodo ya lagi iki biasane ngaku kulino ngono ngono lho gage jajal kon gleleng kae campur sarine bintang budaya ning dina iki ora payu ora payu atasnya dodo kok milu selamat takur gitu nah nasib ini harus piye lu lah iya wes kue nyawamu saya ingin yang gini ojo ngeleleng kue rasa ngeleng kue to lah iya kue rara arti tau aku di kolam renang kok kolam renang tuh sa kecamatan nih rungnya ini kolam renangnya kaya gini aku nih ambane? Wah, mbak ya wong sakit banget. Sak kecamatan ini lo kungkum bareng kelakon. Amot. Amot. Kok elok men lo, lemu gawe kayak entek pirang. Saya ngomong gawe sapa? Lah kolam renangmu ki lah ora ora gawe piye? Kuwi kolam renang tinggalan londo. Kok ting oh sing ninggali londo? Waduh cengklek. Oh alah kok diaku rumah saku ki. Kolam renang. Waduh. Waduh cengklek to? Ya. Tak kira wadukmu kuwi. Oh. Kuwi mok cilik paling. Kuwi kala-kala kok dhek. Ya. Wah, mulo kok ngene terus aku pantlih. Kamu ki jane arep nggo masker. Sugeng riyati nggih, Bos. Lahir batin nggih, Bos. Kayak iki nak ngene iki kudu, Bos. Kayak iki mau bau ngene iki. Aku tetep tetep karo Kyai Sito Kerawani. Lah ngopo lho? Saudara bijak. Alah wong ya arang-arang payu kok tenang wae. Bijak ki apa-apa.
Ayo, bacotke dik. Kang Samyong Grat. Pesan saja wingi badhe kula pisungsungaken lelagon utawi gegendingan panjenengan sampun kesesa kondur. Sinten? Nggih. Oh, mangke diaturi. Oh, lah wonten wingking mangke pun aturi mbok menawi kepareng ngersakaken dawuh. Oh, nggih. Mbok menawi badhe nyawiji kalian kanca-kanca ugi saged. Nggih, lagune Magadir nek Bu. Oh, Magadir. Magadir. Salamin bait. Oh iya. Bismillah. Kuwi. Semulatur ya, Dik. Nggih. Ngadani Poto Pangeston keluarga Brayat Agung Kadang Pisan langkung rumiyin murwakani winanto pakormatan Bopo Zuri, Bopo Heri, Bopo Didit, Bopo Yanto, Bopo Mingun, Bopo Radi, Bopo Rajio, Bopo Gito, Bopo Eko, Bopo Joko N, Bopo Wardoyo, Bopo Lurah, Bopo Yuda sekalian kalajengaken Mbah Ranti Bunil ugi Bapak Aris sekalian sumumbul mangke gilir gumantos Karang Taruna Bakti Insani sedaya keluarga Mojokerto Ibu RT Bapak Lagimin Bapak Solihin Bapak Puryanto Bapak Rohmat Bapak Sukimin Bapak Winarto sekalian nyaket singang sono pargian Poto Pangeston sesarengan temanten
kekalih gilir gumantos. Gilir gumanti menika sekalian, mbok menawi wonten ingkang dereng gadah sisian menika mengke saged ngambil penyanyinipun. Boleh, ingkang tasih legan tur dasar yecik bujangan menyewakan foto bersama penyanyi-penyanyi mayangkara. Kok disewake lho? Iya nek kaya apa wae kaya sepeda motor kok disewakake. Gelem gratis ya foto. Kok ya disewakke kaya. Ya mbok menawa nampa jasa sewa iki. Yo, kaceke. Kek iki bojone disewakke. Ora. Bojo karo wong sing garane nyowo. Timbangane disewakke golek meneh. Alah. Padake cah tipis. Kang Samyongra gerongnya tadi pak ini loh, oh sing gerong kok renek wujud ya? Renek wujud disimpan dengan bok. Oh mas Dodo deh. Oh sing gerong mas Dodo. Salah, ini ngentotnya fales kok on gerong lho. Ya orang lah. Berarti ini gerongnya gerong atom. Ya atom. Lah saya ini orjennya ini lho sembarang enak isi nih bonang terus sembarang barangnya dadi atom. Gerong dadi atom. Kok suwe-suwe MC ini dadi MC ini atom. Wis ora kanggu. Ya nek MC kan sak penyanyi ini Mas. Oh, ana penyanyi iki wedok kok. Oh, elek ae jek kanggo kena nggo tambah pegel. Ora apa-apa penting urip. Oh, ya kalah to. Kadang pisan saja kira-kirane lagu niki mau apa Wong Ayu? Kasembadan. Kasembadan sing ngripta? Kirangan. Wo, lah penyanyi ora ngerti sing ngripta lagu iki piye. Nek lagu ki akeh banget. Nek Setyo Tuhu sing ngripta? Pak Narto Sabdo. Ya, Ki Narto Sabdo. Perahu Layar. Pak Narto Sabdo. Pak Narto Sabdo. Terus Gambang Suling. Pak Narto Sabdo. Yen kuwi Idam Sari. Pak Narto Sabdo. Hus. Anjarani. Oh, Anjarani. Beda toh? Beda. Oh, tak kira padha. Yen Burung Kakak Tua, lagu Burung Kakak Tua sing ngripta sapa? Sing ngripta Kinarto Sabdo? Nenek Moyang. Kok Nenek Moyang lho? Lagu suwe banget kok kon ngeling-eling gawe. Nenek Moyang.